kene? Septi. Eka Septi. Jadi Kaska yo alhamdulillah. Sing wis apal ditingkatkan. Ya mergane ngeten. Sing jenenge aksara Jawa niku aksarane nggone sapa to sakjane? Wong Jawa. Duweke sinten aksara Jawa niku? Wong Jawa, sampeyan wong Jawa apa udu? Nggih. Awak dhewe wong Jawa duwe keistimewaan duwe aksara Jawa. Nah, awak dhewe bangsa Indonesia duwe ora aksara Indonesia. Boten. Sing biasane mok gawe nulis aksara A, B, C, D, E tekan Z aksara apa? Awak dhewe sing rumangsa wong Jawa duwe aksarane dhewe yen awak dhewe ora nyinaoni sapa meneh sing arep nyinaoni. Mengko yen aksara Jawa ora kudu awak dhewe sing nyinaoni, disinaoni karo wong liya, diklaim karo wong liya. Sing rugi sinten? Nah, mula saking niku kula ngajak bocah-bocah kabeh yuk bareng-bareng awak dhewe nguri-uri salah sijine kabudayane Jawa, asline kabudayan Jawa apa ya iku mau aksara Jawa. Iso aksara Jawa niku kuncine mung kalih napa? Apal. Sing nomor loro iso le nganggo ngerti carane le nganggo. Niki sampeyan teng kelas 7 mangke sinau apa wae ning gone aksara. Aksara lebna, pasangan karo sandangan. Lah kuwi kudu disinaoni ning gone dasare iki. Mergo sesuk ning gone tingkatan kelas selanjutnya kuwi mengke wis ana ketambahan aksara rekan, aksara murda, aksara swara. Saged dipahami nggih? Nggih. Niku wau supayane ben iso kasil kanthi apik, kuwi kabeh kudu dikulinakake. Dikulinakake iki dikepike dibiasakan. Kulina apa? Kulina maca ya kulina nulis. Nah, saiki tak kaitke karo aksara saliyane aksara Latin sing sampeyan kenal. Aksara apa? Sing sampeyan kenal lho. Sing niki semanten niki muslim sedaya apa mboten? Nggih. Berarti sampeyan kenal aksara apa saliyane Latin? Ah, kuwi lho sing tak karepke. Sampeyan kenal aksara Arab? Nggih. Kenal. Sampeyan iki usia sudah berarti wis wayahe utawa wis wajib salat. Salat bacaane nggunakake aksara Arab. Iso ngaji ora? Len napa kok iso ngaji? Mergane Kulina. Padha karo aksara Jawa. Piye carane ben sampeyan iso aksara Jawa? Ya dikulinakake. Saged ditampi. Saged. Oke, saiki di terus ke iki. Nah, iki sampeyan saged ningali gambar iki. Iki gambar apa to? Aksara Sampeyan ngerti iki unine muni piye? Yogyakarta. Nek diwaca muni piye? Yogyakarta. Ya, Yogyakarta. Lek iso maca apa lek delok gone, lek ngerti nek kuwi iki nang Yojo. Gane. Tempu dina niki tulisan kaya ngeten tempu dina. Tenggen arah. Ngendi? Ngendi sapa sing hafal? Ngisor jembatan. Jabar. Bener tulisannya muni Yogyakarta. Ning kula yakin sampean lek iso maca Yogyakarta
Yogyakarta kuwi lek mergane wis tau terima. Tau ora? Nah, wis apa? Nah, kuwi gunane nggih. Sampeyan iso utawa ngerti aksara Jawa. Yen ana tulisan aksara Jawa sampeyan iso maca. Ngoten nggih. Mergo saiki sapa to sing ora duwe HP? Cah kene sapa sing ora duwe HP? Mboten nonton to? Mboten. Lho, nganti sing jenenge aksara Jawa niku pun wonten aplikasine ning nggone HP. Sampeyan mung jare ngetik transliterasi saka Latin ing aksara Jawa muni meja misale. Wis langsung muncul aksarane. Nah, niku lho. Dadi sing jenengane kemajuan zaman iki saiki lak sangat pesat. Teknologi we iso digunakake dengan mudahnya, nah, yen awak dhewe kok ora duwe dasare ilmu, kabeh-kabeh gunakake AI, kabeh-kabeh gunakake teknologi. Dhewe wis kalah dengan teknologi. Sakjane apa to sing arep disinaoni ning gone pepanggihan iki? Peserta didik mampu menulis teks paragraf dengan huruf Jawa sesuai dengan kaidah penulisan huruf Jawa. Jadi ini mangke sampeyan pembelajarane yaitu iso alih aksara saka Latin ning gone aksara Jawa dan sebaliknya saka aksara Jawa didadekke Latin. Tujuan pembelajaran wonten ing aksara Jawa, sing nomor 1 yaitu peserta didik dapat menulis kembali serat ulangan buku gambut dari Latin ke aksara Jawa. Sing nomor 2 dapat mentransliterasi dari Latin ke aksara Jawa. Lan sing nomor 3 dapat membaca serat ulangan kuwi mau sing aksara Jawa. Ora ngerti ning uga foto rakiping pasinaon dinten menika mengke sampeyan sing sepisan ningali wacana aksara Jawa. Ya, wis paham urung piwacane kuwi piye? Yen durung paham, lah mangke nyemak materi ini. Sing nomor 3 yaiku alih aksara saking Latin ning gone aksara Jawa, lah mangke awak dhewe gawe kelompok. Salebare gawe kelompok ning kono pirembagan terus presentasi maju. Lajeng awak dhewe ngrucut asiling pirembagan lan sing pungkasan yaiku evaluasi mandiri. Ngoten nggih? Nggih. Nah, filosofi aksara Jawa. Anane aksara Jawa niku saking apa? Sampeyan ngerti ceritane napa kok ana aksara Jawa kok diciptakake? Aksara Jawa ki napa? Zaman biyen iki ana cerita Aji Saka sing duwe anak buah loro, Dora karo Sembada, duwe Adi. Ya, Aji Saka niku duwe Adi. Dikongkon sing siji diperintah A, sing siji diperintah B. Ya, sing Dora niku diperintah. Ya, sampeyan mengko yen ana gamanku ngono aja mung jupuk. Nek ana wong sing arep jupuk aja oleh kecuali aku sing jupuk. Kowe takon gogok ning kene jagani gamanku. Wes ditinggal lah. Nah, kene ngomong karo sing siji Sembada. Jupuke gamanku. Nah, Aji Saka lali to niku wae. Nek wis bersabda karo sing siji kok malah saiki kon dipuke. Nah, akhire Sembada balik jupuk gaman kuwi mau. Dora karo Sembada mempertahankan perintahe si atasane kuwi mau padha-padhane mempertahankan perintahe. Aku iki wong bomongi kok aku kon njogo iki ra oleh ana wong liya sing dipuk kecuali Prabu Aji Saka. Ning wong aku perintahe aku sing kon dipuk kok. Akhire wong loro antarane Dora karo Sembada kuwi padha
gelut padha perang. Lan loro-loro niku rebutan gaman akhire malah dadi mati. Ya disimbolkan iki mau Dono Caraka ana utusane loro mau Dara Sembada. Data Sawala yaiku padha rebejegan utawa padha pasulayan saling bertengkar. Bertengkar niku asline bertengkar apik napa? Patuh terhadap perintah atasan. Sing nomor 3 padha jayanya, padha digdayane utawa padha kuwase. Sektine padha le program mau sektine padha. Lah akhire monggo Bathara padha dadi bakal utawa mati kabeh padha-padha le mati. Nah, manane apa to? Rumah piwulang urip ngenani kasekian tanggung jawab lan akibate saka pasulayan sing rukun bisa dadi bubrah. Padahal sing jenenge Dara Sembada kuwi ya wong loro niku, abdi loro niku napa-napa wong loro diperintah apa-apa wong loro dilalah suatu ketika sing diperintah ini, sing diperintah ini padha-padha tanggung jawab. Nggih, akhire dadi rebejegan. Kuwi filosofine napa kok diciptake aksara Jawa niku nggih? Nggih. Nah, saiki aksara Jawa loro dina niku aksara dasar sing awak dhewe kenal. Cacahe pinten? 20 apa bae mau? Niku diarani legena. Legane apa? Huruf vokale kabeh. Ya, padha karo aksara Arab abata saja ana niku. Tasih dasar. Paham nggih? Saatnya jam berubah dimulai. Nah, It's time to begin the fourth lesson. niki wujude aksara Jawa ora lali ta sampean? Niki kula yukani tips and trik. Nyerat aksara Jawa niku setunggal aksara boten angsal pedhot ning gone tengah-tengah. Maksudnya pripun? Yen awak dhewe nulis aksara ho ya misale ya. Sak aksara niku ya sekali goresan. Ho. No. Co. Ora oleh nulis sak aksara kok mengko pedhot misale arep nulis hono cara ya. Ora wis medhun ngene disambung ning gone kene. Nah iki boten pareng. Paham? Mudah boten. Udah. Iku sepisan. Sing nomor kalih. Panulis sing aksara Jawa niku boten wonten spasine. Tidak ada jaraknya. Yen awak dhewe arep nulis nganggo aksara Latin. Misale muni meja kursi. Meja kursi. Ana spasine? Ana spasine? Niki yen ditulis nganggo aksara Jawa niku dadine gandeng. Mergane sing jenenge aksara Jawa niku aksara scriptuo continuo. Artine napa? Ditulis lanjut. Tidak ada spasi. Sami kalian aksara Arab. Nek gurung tekan rampung satu kalimat atau satu ayat dereng nonton jarape. Paham nggih? Nulis aksara Jawa ora usah ado-ado. Ya jarape niku ditata sing tenanan. Terus sing nomor 3. Nulis aksara Jawa ning gone buku tulis ya. Ini nggih tuladane. Iki penulis. Nah, yang nulis aksara Jawa ning gone kertas utawa ning gone buku niku dimulai saking garis ketiga. Sing sepisan mergane wonten titik-titik ing dhuwur iki. Mungkin jagan tulisane awak dhewe. Sing baris nomor
nggih? Sandangan. Baris ketelu gunane kanggo nulis aksara lan baris kepapat gunane kanggo nulis sandangan sing ditulis ning isor. Nah, mengko sampean lek nulis baris berikutnya niku diganti telung baris meneh. Paham nggih? Nggih. Jadi letik baris pisan pindho telu niku kok men intine mangke letik telung baris telu baris. Paham? Nggih, paham. Ini sandangan aksara Jawa. Sandangan iki kanggo apa to? Ngowahi swara aksara lebena. Kuwi ana sandangan swara ya, terus sandangan panyidhep wanda karo sandangan pianjana. Sandangan swara kuwi sing mau ning A iso dadi I, U, E, K, O. Niku jenenge sandangan swara. Apa wae ning iki jenenge bulu. Yen U jenenge suku, yen E jenenge Bebet. bebet, yen E utawa E Taling. taling, yen O Taling taruh. taling. Nah, sing nomor loro, sandangan panyidhep wanda. Panyidhep kuwi maksudnya apa? Jeda dari suku kata. Niku wonten 3. Napa mawon? Ana 3 yaiku Miknyan. mati sing jenengane Miknyan. Miknyan. Terus R mati jenengane Layar. layangan yaiku cecek. Miknyan wujude kaya ngeten iki, layar ngeten lan cecek ngeten iki. Isih kelingan ya? Terus sing ketelu yaiku sandangan pianjana. Niku digunakake nalika awak dhewe ketemu konsonan lan ana yone misal yo. Bismillahirrahmanirrahim. Tuh. Iki sandangan pianjana niku ana 3. Ya iku kro kalian yo. Contone. Ya cakra keret kalian pengkal. Cakra niku yen awak dhewe ketemu konsonan lan mengko ketambahan R tengahe RA. Cakra keret niku RE lan sing nomor 3 yaiku YA. Iki pengkal. Misal arep nulis muni kraton. Nah, berarti aksarane dasar kuwi aksara Ka diwenehi cakra. Arep nulis muni kretek. Nah, berarti O diwenehi cakra keret. Iki wis menika. Nah, terus arep nulis muni kiai, berarti Ko diwenehi apa pengkal. Saged dipahami nggih? Iki pasangan aksara Jawa. Apa iya awak dhewe nulis aksara Jawa niku membutuhake aksara-aksara legena tok til? Iya nek awak dhewe lek nulis ki muni mata, meja, kursi. Yen awak dhewe arep nulis muni tembok ngene iki. Ya awak dhewe mbutuhke sing jenengane pasangan. Lah saiki pitakonane. Kapan awak dhewe nggunakake pasangan? Jawabane nalika ana konsonan mati ing tengah tembung utawa ukara. Niku awak dhewe migunakake rumus AP. rumus AP. Rumus AP iki sing kepiye? Aksara pasangan. Nah, rumus AP niku rumus aksara pasangan. Rumus aksara pasangan. Misal arep nulis muni
nggunakake rumus yaiku ditulis aksarane no. Terus sing burine A berarti rumus P pasangan O. Paham? Paham. Berarti iki aksara apa? No. Terus No. terus pasangan No. Ditulis nang ngisor diwenehi paham ya? Saniki coba sinten sing ajeng maju nulis tembung mambu ditulis rumus apene yo sapa sing arep maju yo Saskia ditulis rumus apene di sing A di sing B apa jenenge tembung mambu migunakake rumus AP ya sing konsonan mati iku entuk aksarane sing burine pasangan paham iku siji meneh yaiku tembung tambah yo sapa sing arep maju sampai nih biji kuis sing wani maju mau wis Saskia yo aksen yo Nah, tembung tambah. Wes saiki nek tembung sampean wis iso ya. Nggih. Saiki yen ro tembung utawa dadi ukara, tak contoni. Yen ana konsonan mati ora ning tengah tembung ning tanggane tengah ukara, di tengah-tengah kalimat. Aku mangkat ngaji. Wonten boten aksara sing ora duwe vokal a i u e o? Wonten. Aksara utawa konsonan apa? To. Niki nggih. Nah, berarti iki
sing durung iso utawa durung mudeng. Ana ora sing durung mudeng? Bisa belum hafal? Durung mudeng apa ora hafal aja? Sing marai orang mudeng apa nih? Sing sepisan mau kuncine iso aksara Jawa niku sing sepisan apa? Hafal. Lah saniki kula tak catet. Nizam sampun hafal. Berarti kunci sing sepisan durung dicekel ora jam. Nah, saiki sing nomor 2. Iso ling gunake sampean isih bingung ning gone rumus AP to. Nah, rumus AP delok ning kene meneh dah. Ya. Aksara Jawa niku kuwi lakunine padha karo suku katane. Nggih mboten? Nah, aku kuwi berarti nggunakake pirang aksara? Kalih. Aksara apa? Mangan. Pirang suku kata iki? 3. Apa wae? Nah, kuwi juga suku kata mangan. Ene sing guri dhewe konsonane ning omah. Mati kuwi ra duwe a i u e o. Sing mati kuwi berarti rumus a. Paham tidak? Sing lebar mati, nah niku rumuse sing P. Mudah? Nah, wis bisa ya. Coba saniki sampean wis mangan soto. Lah mau mangan sate ya, saiki mangan soto. Terus saniki kula tanglet pun paham sedaya carane nulis sing sepisan mau tembung kelebeno iso tembung sing migunake sandangan wis iso liyane tembung ukara iki sing terakhir mau ukara wis iso sampun. Nah saderenge maniki lembagan wonten ing kelompok yuk saiki ben peregangan awak dhewe nyanyi bareng-bareng sing setuju. Sinau menapa dinten menika Aksara Jawa. wonten pinten cacahipun? Kalih dasa. Hana caraka. Dasa wala. Pada jaya nyaran. Moga pertama. Hari ini awak dhewe arep pirembagan ning gone kelompok niki sampun dibentuk kelompoke sampean
Jadi kita ngagem rumus apa nggih? Rumus apa niku diangge tenggen tembung tanding. Ini A, ini P. Kali kasih ini A ini P. Orang ini pundi mawon N kan mati yaitu aksara. Oke, terus beda niku pasangan. So niku aksara. Terus ini niku pasangan. Sampun sami napa dereng? Sami kalian kelompok sampean saya nggih? Nggih. Tepuk tangan kalian. Nah, dudukan wonten ing pasinal dinten menika nggih. Bilih aksara Jawa mlebet niku cacahe wonten 20. Pasangan ya ana 20. Kapan gunake pasangan? Jawabane nalika wonten konsonan mati ing tengah-tengah tembung utawa wis. Terus anggenipun nyerat migunakaken paugeran pasangan karo niku nggih dudukan utawa kesimpulan. Refleksi kangge pasinal ing dinten menika, sampean seneng boten pasinal wonten ing dinten menika? Napa mawon ilmu sing wis dientukke wonten ing dina iki sebutke yo? Aksara Jawa, nah, cara nggunakake apa mau? Pasangan. Migunakake apa? Rumus apa? Rumus AP. A niku aksara, P niku pasangan. Oke. Wonten pitakenan ngenani bab menika? Dereng. Menawi dereng, ateges minggu ngajeng pertemuan selanjutnya awak dhewe badhe ngrembak babagan sanesipun. Mangke sampean saged evaluasi mandiri. Ngoten nggih? Sampun boten wonten pitakenan? Menawi boten, kula ngajak dumateng para siswa sedaya yo sing gosreg geblesina